kembali. Arep nepati janji, tak jaluk kowe ra ngapusi. Lungaku ini amung golek rejeki, tak buktekke kowe aja meto ati. Kowe seprene suwene aku mau ninggal kowe, atau parang yang mau ibu kowe. Aku lila atau omah atau wong tua, demi kowe dan supaya tetap mulia. Menaku rapa kali lang senajan atau parang. Sopo sing gebel duit nyong silih sit. Gonyong anu atuh goblek akhir ora gebel duit.
Makanya buat jaluk nih kan lu kai. Suragani. Suragani. Ah karang kue aron. Nggak butuh biru tuh, nggak biru butuh. Cari kue curah kangar usio no. Oh. Siapa perlu kai lu ngerti? Aku tuh suragani nyong kai curahkan kancanin nyong. Oh. Oh raju kue nggak butuh biru nyong kai ini anu. Insya Allah. Betulan nih. Kemarin kue kau ini. Ini rasa lah butuh 35 kantong. Duit piro duit? Duit berarti piro nih? Piro-piro mana sih? Jadi totalnya kira-kira piro? Piro. Ayo kapa gue Selawi. Regani Selawi. Lagi 30. Selawi piro 30 piro? 75 berarti kan tak 750. Nah, sekitar semua nukui. Jadi sewu, selisih sewu. Sewu itu pas sewu tuh itu deh. Anji sih. Saya mau gue tuku. Gue tuku apa? Biar nih, saya ngalah. Kabelan ini pol, gue. Anjen, ini orang kayak meteng iyo. Nyong, pani rinit, bro. Enak gue. Kucing, gue dong. Cini, gue. Nanti sih gue doang gue HP, gue. HP, sorry, dia HP ini. Nyong, HP ini kayak mau tiga bojo ini kayak bro kayak kapa ake. Ini kok bojo ini kayak kalak-kalak temennya. Bojo ini bisnis sipe yo. Jadi cok nyetel opo-opo kayak anak langit opo-opo. Cok katuk seneng yo. Haki kok gak kalak bojo kalak kok jauh rata kumpul lu nang opo sih. Ayo. Bro kayak kumpul sepisan ini langsung. Ngusuh-ngusuh ya. Walah. Maklum sepeda sepuh ya. Iya kok ya. Cok gak acaranya LDG. Ah, ya ul main gitar mah. Oke. Gitar sampai selesai. Ada yo. Yo paham sih. Ya apa-apa, bolak. Oh, sok-sokan gitar. Kuncinya ora pal kok. Bojoke ora dipeni ya, dipeni yo. Yo. Karo ora gati. Ngopeni bojo kurang bisa kok gitaran barang. Tempile karo bojone malahan. Ayo tirira isine. Isinya gede apa cilik? Oh, semini. Wah, jemek. Apa ora semini ae? Kok bos pitman iki sih bilangnya sama kayak cir dedek ngene iki. Bilangnya kok ora ditol kan? Bukan. Pitman berwaan iki jare kangen suwir ketemu. Anak kok ora terakhir? Biasa tuh ngomongan di dewe pendekar kok. Ane ngono dekar kok dewe. Ora nganu, ora opo sih ngene Kang. Ora sabrang. Opo wis ora sabrang. Ora duwe rasa melas karo bojone. Opo kan? Kae lho. Wis ora roti yo. Ae bo kan mendingin apa lo dia cok lo wedan tak metu kayak konsumo yo eh kompornya kalau patah ini mau nyong koyo kerumusan gemeruduk kayak wedang eh gak nyongke terus kie tak cari kie nyong nyong suwe suara ulah yo kerap suwe gitu kie kan cari nyongke iso nangke iso berapa kie ini tuh blue ayu iso ini kan kau gak black iso gak saya kira iso nih kie nyong tangannya kie kemalan kok. Anjak ngopo. Ah wingi kan ngusung blek ra, ngusung kancane. Oh. Jungkel ring kalem. Alhamdulillah. Kebetulan ya, blek ke sisan ayo. Loro banget ya guru mari. Lah, bondane piye? Bondane apa po? Ayo kokono kae. Ha iki anake ge ngopo? Kok anak barang. Kok ora milu lu biasane cok. Milu kok ora milu. Serem nggak PS-an kayak kabelan banget kalau PS. Alah Kang, anak iki dipengir PS-an iki mari bodoh cari. Ah jarine no iya ning gimana ning ngomongi nglawan terus kok. Ya godet tegas tadi wong lanang kuwi. Ya misok no godet kok nangis mengku. Kuwi dok nang kono kuwi. Nek main karo cilik iki ya aja dikayang kono langsung. Bukan iki sok keras dikini ya. Ya oh, kendalan. Ya ini bener banget. Didik terlalu keras ke marai anak orang bebas, tadi ini orang seneng, orang nyaman. Kau malah tadi pengen lu ngomong cilok ke mana biar ngani ngamuk nyong. Aki gue sisi nanti ki. Dengar arti mau kai? Iya begini lah. Kai, ngerti? Nyam, kira nyam. Anak kayak ngai kopi. Yo ngai kopi bu kai? Kira meliwat ya ang. Aki. Rene iki jane acara apa to? Wis iki nyu gak ono acara karo bocah siji kok ora rene to kaya. Iya kaya. Acara apa? Ora podo selingkuh yo. Ora. Dasal sok nang kae.
bojo siji ora entek-entek kok selingkuh barang. Yo. Dari di mana kau? Yo buat tulan-tulan media jo refreshing di mumet karo bojoku ya. Yo ki bojone ya. Atur ya. Udah ki pleot-pleot kene kasih ya. Iki kan acarane sukses. Iki. Ayo kokono kayo dimene sukses-sukses dimene ora yo ora. Yo barang. Angel iki. Wong acarane dadakan sih. Sama ngopo rame lu. Yo iki wis dak ketok. Arsa-rasen e. Ngelu ya. Wis seneng bojone. Lungo cepak ya raweh kok. Jare rolnya arep kelon. Nah, bukan rene ben kenyung pamitan iki. Mbok kon engko sit ngono klone. Asale arep kelon terus arep dudu wit hari ini. Mbok sabar dingin klone ngono ah. Kae nonton TV kok seru temen tau. Wong apa bengi dinai bolu karo bojone kok kurang e dine. Kok bolu bolku. Ayo engko nek arep lan ini pamit aja ya. Ayo. Apa ngene? Apa monggo? Heeh, ampang. Aku ikut wetang kok. Yo ampang ngiseng maning yo. Aku koyo ngono. Enak apa aku nih? Hanya buat tak rasa aku ya api kue kau ini sayang kau menyanyi entek kau yang juru ragowo aku nih enak yang kayak yo wah karena si kau ini yo kau mau di kerokot tikus aku tak minta itu kau mulai kok ah kangen ya lo mbok pernah ketemu Abadino kangen sini kan ngeruk isine maksud ini ah minta balik sih awong malu ah ini aja kau nak ini iyo menang kuno sama ni bujuni gula ira iyo rono anak cok rewel lagi mau sepuh harus sama bra iyo tadi kasih ada tadi nih darah kan gua kopi mas oh ya ya Ayo, sumpah tadi udah kisuh. Ini jangan.